Lur bumbune sego goreng lur. Cilik-cilik ae kono. Ini kok kebedan. Kalau nek kecap ya. Kayak kecap ora iki? Sopo iki mangan. Din? Dinda, Dinda. kecap ora? Ini makmur. Gila. Iya aku. Kayak kecap ora? Bisa kayak kok. Kurang anu ya, kurang matang titik. Ya sone ning daerah Jawa mae jegut kae. Oh, ya. Oh, lirik kae. Piye? Kene kok iya suwi ra, Mak. Mos? Piye? Ora? Kono lho. Wes mateng. Wes mateng gak? Aku mangane iki. Gak, enggak biau. Mateng bubur mangan. Gegoreng lur. Jajak gendong Din. Gegoreng iki lho. Nontok paketan. Cah ngantuk. Kayak bojone ndi bojone? Hah? Bojone ndi rong rene? Nyapa ngomong kodok suwi ae mah ngono. Dolan. Dolan. Loh, wis dindamu kan cuman Kadang mancing ning anu kono, ning idule turi ya. boleh ya. Aduh, bagus tuh, Bang. Tahu kok. Ini sana Kak Timune enggak? Oke, nanti nanti. Wis jam 8 biasane turu lho cah gak Oh, ngono. ajane? Hah? Enggak. Malek turu karo Pak Tapi ya. Iya, Bu, orangnya apa ya? Timunmu lho. Wis mbak ya? Nyorong no. Encek ana. Ora sak dioceki, Ding. Dirisi lho. Lalu kok tunggu no? Kene gemes kok. Tekno ra terusne wong ngomong kon dindi kok ra terusne yo. Ya mosok baleni arepe ra sida, baleni wong sitok-sitok. Nyapa ngerti ya, Bu? Ngatek kaya kuat to wong wis 20 dina ya. Ayine lho kok jane wong kaya jane Pak. Ya digawe handset kae lho. Dijen genset yang belum putih Kak? Heeh, anake ngono. lah nggih genset anak dingdunge disumuti merton kaya biasa. Oh dingdung ngomongi wong kono dhewe. Wong rabies meteng ngomongi gento. Dijak ning rumah ngono ya. Ning rumah. Bocahe. Di rumah ya. Lah Joko ra ning omah. Iya nang jane. Hah? Apa? Joko ra ning omah. Lah ngomongin dino kok malah ngomong. Ora tak maksud nek gento dijak ning omah. Iki sopan lho, Kak. Emang ngomong bapak? Pacare gento ning rumah dijak ning rumah. Aku ndak bisa ngomong. Kowe mau bar ngomong ning dino kok mau ning jero omah, ya kok bendil ning jero omah kan ngono. Aku ngomongin video.
Dul, dul. Ndul, videonya ndul. Kucing ki aku tuh ning kene iki. Kucing gila kan? Itu, kucing makan loh. Bukan. Gelek kebo tak ada no. Aku cepak, Bud. Hah? Dul. Dul. Gelek kebo kucingmu anu ndul tak guwae ndul.